Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak saha ibu, saking tamu undangan ingkang dahat kinurmatan. Langkung rumiyin mangga kula dherekaken ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan dumateng kula panjenengan. Saengga dinten menika kula saha panjenengan sedaya saged kempal manunggul wonten papan menika kanthi wilujeng. Bapak saha ibu, para rawuh ingkang kinurmatan. Langkung rumiyin kula ngaturaken agunging matur nuwun dumateng Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang sampun kersa rawuh minangkani menapa ingkang dados panuwunipun. Kaping kalihipun, boten kesupen kula ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng para sanak sadherek kadang kadehan pamon mitra saha tangga tepalih tuwin para muda-mudi ingkang sampun kanthi rila legawa ingkang awujud punapa mawon ingkang ndadosaken kemayaranipun ingkang hamengko ganti. Kaping liganipun kula sakaluwarga nyuwun pangapunten dumateng sedaya para rawuh ingkang mbok bilih anggenipun nenggapi saha caos tata pinanggih ingkang boten marani penggalih sagung para rawuh. Kaping sekawan kula nyuwun lilani panjenengan sekalian kersa paring berkah pangestu wilujeng ing ruh beda saged dados putra ingkang dewasa ngertos tanggung jawab bekti marang tiyang sepuh lan murakabi dhateng bebrayan kata labet dhateng negari bangsa lan agamanipun. Ing wasana para tamu kasuwun kanthi saged kaparenga anglajengaken sang anggenipun sami lelenggahan ngantos dumugi paripurnaning acara punika. Minangka puput pepuntoning atur bobilih anggen kula ngaturaken tanggap wacana pambagyaja menika tasih kathah icil cawet kuciwaning atur saha kirang trapsila anggen kula matur sakawit kirang lan supeting pangertosan kula. Mugi para tamu kersa nglanturaken agunging samudra pangsama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.